bisa terus ora kok Nurul ucuk-ucuk kantor bulan rene apa Pak Wahono lho titip Mas Dana Abadi mungkin teman-temannya masa orang gelong berapa masa orang gelong malah masuk ya yo ada dari sumberan utama itu sama gue lah awal mulanya piro mulanya 25 lah kuwi wis pirang taun ya orang 19 orang 19 saya kira selawe 6 tahun 6 tahun 6 tahun tidak jadi bisa sudah berkurang malah bertambah kan mereka ya usaha ini karena itu suara berusaha jaga apa ini ngomong itu karena pernah deh gak rata-rata udah kurang seperti itu karena bingung kan dia perlu berjalan karena yang ibaratnya mulai tahun itu lah karena sampai berapa bulan yang gara-gara itu pola negeri menemukan bodoh nih kan karena anak eling demang loro kadang-kadang yo optimis guys optimis pesimis kok dari awal cerita ini bahwa saya ini itu kiki sampai sumber hidupnya yang lagi yang pesimis kan dari saya. lah tapi kaya ngono kuwi nek ganti utangan yo penak Yo intinya ngono. Nek ganti utang yo wong ayam sak dunia aku terus ora wong liya. makane saya selawe kok iso dadi kira sudah kok Sudah 15 dadi sudah 5 kuwi berarti terus bunga berjasa 6 tahun ya kok iso kok ya iso karena usaha ini ya intinya usaha ini ke dagang ini angel karena tani semua kendalanya banyak bukan juga banyak nah dagang kan kadang sepi kadang ya rame seperti wae sendiri tapi betul belum cerita tentu dagang itu menguasai tenan ora kan ya dagang nang iso-isoran cukup dagang ya pokok nganggo kesalahannya aku bikin kan bikin tadi emang gak murni jadi usaha lah bikin usaha langsung kita ayo mungkin juga memang jangan ya karena sakit tangan karena sakit juga barang mati barang hidup langsung hidup ikut mati kan gitu ceritanya terus dari mana usaha terus ya enak biar jadi panitia lah ya dikon ngonten yo angel rek apa padahal terima golek konten upload ngonten upload aku nek matemu ya Allah lah aku wis entuk pirang atus video lah dirimu nek piro padahal ngonten yo bareng iki takon YouTubean guys takon YouTubean suatu saat YouTube meledos kan karena gue bayar utang kemudian mangel warane ya Allah jadi jaga no aku lah aku ayo walah lah YouTube gue cek jaga nona 6 bulan pisan terus jaga 6 jantung ya kan panjang ndang ngonten jangan waktu 6 bulan untuk piro kan wis syukur-syukur anak sing delok
Terenyuh nyoh tak kaya dana abadi jebret. Ora ono. Ya montan ya bareng. Malah video, malah delok Drakor. Lah nek ngene iki buta niki. Aku untuk drakor gak tau subscribe, gak tau Jaluk. klik. Njaluk ya tapi mbok delok kok. Iya, Ngono nomor Ya penghasilan dari njaluk ku le, njaluk drakor ae lah. Atau laku. Jadi aku nem berkembang. malah medun itu. Lah ngono kok. Hitungane kok ini men ya. Jadi belum pernah dirasa. Aja kayak. Coba kata cek aku. Kalau itu kan. Nek nang konten. Nang konten iki karo ngomong kok. Aja nge video tok. Ngono ki itu ora butuh mental kok iki Guys. Senajan dhewe ra ono iki kadang isin. Lah mental wis diwarai lho yo. Isin. Wis ora usah ngomong bahasa Indonesia, ngomong saenek apa yang ada. Tujuannya kan dia menghibur penonton ora. Lah berdusum jek piro? Karek papat. Gak apa-apa. Terus gak ngopeni sapi. Wis sapine Pak e karek. Ya wis dalan ya. Ini Pak. Pak e jadi anak. Kon ngonten YouTube ora kok bledos kan lho. Nah aku ngono ki wis pokoke ngonten anak sing delok ora sing delok wis pokoke ngonten. Yo hidup-hidup mengabadikan apa ya momen-momen tertentu lah. Yang aku sing kayak semangat malah ngebut to, sing kayak semangat malah down ya guys. Tolong guys. Mungkin ada donatur lebih bisa membantu saudara saya ini. Wes lewat apa saja, wes sakno pokoknya ora pengen ngemes. Utangnya ada. Mulai 2019 sampai 2019. 9 juta dari sudah 5 juta menes orang geril fakta orang Ya, dalam apa itu aslinya anak sing gak pas. enggak pas Ya, semua ini yo kabeh iki iso ana sing perlu diungkap, ana sing perlu gak diungkap. Ada yang tersirat, ada yang tersurat. Tapi kebanyakan nek ora disurat, maka tidak akan tersirat. Ayo lho bahasa. angel sih Tapi dari situ akhirnya paham. Sing jere manungsa kabeh saudara kene biar gedes. Indonesia. Tidak dari situ. Hablum minallah hablum minannas. Wong nek apik karo sapadha manungsa wis otomatis. Hubungane karo pangeran apik. Itu otomatis. kabulun Ya, dia menanas juga. kabulun menawar Ya ada yang wis to sing atau sing mambu oknum apa kiai. Nandel gedes. Mulai sing mambu oknum kan ngono rata-rata sing setruk sing pun malah apa itu loh donatur youtuber yang biasa ngecek dana ngemes guys mungkin anda miliarder bisa membantu wes monggo wes menyampaikan melalui aku bisa langsung japri iki bisa YouTube jenenge Kasiran Siswanto. Kasiran Siswanto.
Wes ku Iki YouTube. kudu karo Eh? apa ya? Jadi sumbangan. Mungkin gak gagal. Gak gato. Kudu aja terus. Karo wong ngemis gitu. Hmm. Ya ora kok. Cuma itu caranya ya. Wow. Sing bener YouTube kuwi. Ya wis kaya aku ngono kae lah. Aku duwe niat iki terkabul. Lah, aku pengen iki kan tak sampaikan kan. Tapi kecil kemungkinan. Duh. YouTuber iki rumang sanem. Bahkan saya kayak dana abadi kuwi ya mek modal akun tok ya ora ndek YouTube padha ngono. Tapi duitnya akeh. Mungkin kono ya entah dari dana apa. Ya wis mungkin mang. Intine golek sapa yang membutuhkan, bener-bener membutuhkan real. Mungkin dari segi kontennya apa perlu tak dudono omahe kan. Tak review bisa di review guys atau datang ke sini langsung bisa. Pokoknya YouTube-nya Kasiran Siswanto. Wes di situ udah jelas nomor HP ada, langsung hubungi ke sini karena nah aku ngomong double. Lan jaga aku ini berat bos, berat. YouTube ku orang bayaran. Subscriber lagi piro 170. Kuwi sapa aku ora ngerti. Mungkin sing subscribe aku wong sing ngesakno berarti kan. Sing subscribe sapa-sapa aku ora ngerti. Ibaratnya aku berjuang ngene iki yo. Ya ibaratnya nek sukses ya yo kena tinggal wong akeh siapa yang membutuhkan aku terutama di sini mulanya tak galeno akun galeno YouTube ngonteno enak malah kon ngonten awang-awang ngono kuwi tak cek terus nggo nem ngene follow tak cek apa pindah nang pro tapi kontenem paling enggak sedina 30 detikan. Lho, sanggup ora? Oh, ora sanggup. Lah, Ini penggaweane aku ngupload piro ya? 15-20 ya sing. Ya iso asline cuman ora tak meno terus. Aku sing men ya nang YouTube kan. Kira takut. Ibaratnya investasi jangka panjang. Mateng apa ngene iki? Saya nemok kan yo anak buku kan selama aku niki cek kan Atas ini gamane to. mbah konten. atas Atas. atas Atas itu matang berarti ya. loro ndek gembuk. Ndak mangan. Bingung tukang sego pecel mau. Saiki Kowe ya. lah bos. Lho, Pecel. Kok rada gembuk ini gampang lho. Berarti Ora enak dah. Arep ya. kene yo Bukan barane. Yo kena nggo ngiris iki kuning. Nak jangan lagi jangan warna. Gaji. Gembuk. Gaji pernah? Eh? Gaji ya nak. Gaman berarti yang tegal iki gembuk iki. Ada berarti. Cek Ada tepuk gati kono kan ada kena nggo. Mocai. Gembuk. Jane aku ki yo ngesakno guys, konco kuwi mus disambati piye. Kan. Ya siapa saja guys yang tahu video ini
bisa diklarifikasi. Penendi. Lah, wah enak bunyi. Kalau kono suka pecel ya ra gelem. Wis mau aku mau ada. Bukan ngonten padahal gawene bareng. Gawene lupa tuh bareng. Aku gawe kono tak gawe takon konten. Angel. Utangnya pengen ngonten bos, jadi batiko. Ujian ya. Padahal apa saja dadi konten. Lah kaya solikin nang kene kancane nang kene mbok rekam wis dadi Iya, konten. enak kocok-kocoknya nang warung kabeh. Nang kene Marai konten. mbok dari iki lho sing marai megah. Apa? Nah, nek merokan sebuah video lah, kuwi dadine Ya, wegah. kowe kan urung iso ngatur 18 plus daripada kok aku kenapa kan kalau kowe ramane kan wong aku ki sing penting ora musik. rokokan terus, Mas. Ya nek nggonku ki rokokan gak apa-apa kan tak atur 18 plus aman. Dan sing urung iso kan Mari lere nyetel hotel lah ya. ya iyalah Enggak. kan ngontan iso drakor HP rusak nganggur. Saiki ngonten diguyu wong, dikeploki wong, dinda wong ngalor ngidul gak masalah, diam saja. Aku mesti anyalan-anyalan dodol gawe gerobak welek. Awal mulane ya diremeh wong, diguyu wong, dinda wong. Iso apa? Kalau meneng ae, tapi saiki ya lho kena dirasakno wong akeh. Diakoni ora diakoni pun fakta, enek kenyataane kan. Ngamuk bos saiki. Hah? Kok ngamuk? Ya, mondok. Nato adan nyato. Ayo tuwe tikus. Apa? Tuwe tikus. Ndang. Tang ya. Terus Tak bilane aduh-aduh cepu tekan pinggang iki pirang kilo. Nah, 11 kilo bos. 12. rolas. 12. Lungrae nang Mamrong. Lali neh. Nah, tapi kan kena gondong kak, kira-kira. Puluhan ton. Ewon oh sak ton ya 1000 kilo. 1000 kilo, 1500. 2000 ton. 2000 kilo. 2 ton. Tak sepilno mae ge. Yes. Yes, lumayan. Cepat. Hah? Ya wes. Gabungane ngono. Apa? Ini dongkrak. Vlog iki pokoknya. Ben viral. Yes, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku tak njupuk wineh pariku. Wineh pariku, Bro. Kabeh. Siji-sijine apa? Sijine 95, 95 54 400. Ya wis.